Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah ndadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa ta. Nek nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi meng dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayate kanca-kanca. Lah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantel to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mani karo bekan ngono, ora ning kene papane wong neter katetean. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Ada metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Ai blegegek ugek sadulita. Mel. Iki ora pangling anak-anakku sing wis padha sowan ngersani wong tuwa. Nala Gareng padha kandir harja sapraptamu dole tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Punala Gareng. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Rama sembahan kula. Iya. Cah bagus tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula Rama Semar. Ya. Diprayogakne nggonmu sowan ngersaning Bapak. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Punala Gareng Bapak Semar. Petruk, slamet sowanmu neng Karang Kadempel tole. Wilujeng, Pak. Bekti kula kunjuk ngersanipun Bapak. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih, Pak. Iya tak tampa. Anakku panenggak. Petruk kanthong bolong ora liwat pangestuku Tampanana tole. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Diprayogakne anggonmu sowan ngersaning Bapak. Sampun boten kirang prayogi, Pak. Anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar sesembahan kula inggih tiyang sepuh kula. Bagong anakku ragil sing bagus dhewe. Padha kandir harja sak praptamu Bagong. Pangestune Semar wilujeng. Bekti kula katur nggih Bapak Semar. Iya. Tak tampa cah bagus pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan. Diprayogakno anggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi, Bapak. Anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar wonten ing Karang Kadempel, Bapak Semar. Iya. Mestine do kaget. Ora kaya adat sabene anak-anakku tak lumpukke ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raos sing manah kula. Sajake badhe wonten wigatos ing badhe dipun ngendikaken Bapak ingkang tinampi dhateng sangganipun para putra menawi kepareng kathah. Rasa aneh-aneh to reng kuwi. Iki kaya sok sowan ning kraton wae ya tata kramane ya Tru. Kepareng lambabarna ingkang sejati kula nedya nglungaken jangga nelingaken karna Mastuti sabda panjenenganipun Bapak Semar Badranaya. Semantun iki kula nyadong dawuh Pak enten rembag napa nek dipun parengaken Petruk nyadong dawuh upami wonten ribet mangke sak gaduk-gadukipun Petruk saged ngudari ribet penggalipun Bapak. Enten napa, Pak? Menawi Bapak kepengin gadhekaken sertifikat umpaminipun Bagong omongane
Kula sagung nglantaraken, Pak. Kula gadah channel ingkang bunganipun namung sekedhik. Nanging menawi mboten menika ing dados wigatosipun mata-mata sababipun Bapak ngempalaken para putra keparenga hambabarana ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda pangendhanipun Bapak Semar Badranaya. Sepisan nggonku nglumpukke karo anak-anak ki sejatine ming pancen kepara nyata aku duwe niat, duwe gegayuhan. Ngelingi yen aku ki dadi kamituwaning padukuhan Karang Kadempel. Mongko umurku ki wis tuwa. Aku ki wis ora iso diitung umure Semar kuwi pira. Lehku dadi dukuh ana ing Karang Kadempel kuwi wis pirang-pirang periode. Nganti saiki tak tawakke ana ing Karang Kadempel ora ana sing sagung ganti lawan aku. Mula tekan dina iki masyarakat isih percaya marang Semar Badranaya. Nggih, menika mujudaken satunggiling kanugrahan lho, Pak. Mboten wonten ingkang wantun ganti dhateng Bapak menika, teges Bapak menika mboten tergantikan. Utawi Bapak menika anggenipun ngesui para kawula menika lahir batin lan tinresnanan dening para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Terus kersane Bapak, gandeng dina iki aku kepilih meneh 2019 tekan 2024. Mula aku duwe niat kepengin gawe maju ning desa Karang Kadempel. Sing dikersake Bapak maju ning desa Karang Kadempel. Kene rada nyaket sik lit padha lungguh. Aja sepaneng, aja saklek. Iki ming rembugane wong tuwa karo anak. Aja nganti ana rasa sangga runggi sing kepenak, sing semeleh dhisik atine. Mengko ndak malah duna dungkap ngono bakal nampa apa sing dikendikake karo bapakmu Semar, Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Handrah ingkang musrita rum. Kasilring samirana mrih Sekar kadung lakoni mau ya wewangunan babakan batining para kawula sak desa Karang Kadempel. Ya kuwi manunggalake rasa, manunggalake sedya para kawula sak Karang Kadempel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi Karang Kadempel kudu gelem lan kudu sumadya mbangun karukunan katentreman ana ing Karang Kadempel. Sabab tumrap bapakmu Semar Tole sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tentrem-tentreme ku yen sumanding sedulur, sumanding sanak kadang mitra kawruh. Monggo srawunge ya apik, srawunge ya becik. Yen srawunge apik, srawunge becik, tur akeh kanca rowange, barang sing angel dadi gampang, sing abot bekasan dadi enteng. Ning kosok baline arep numpuk brana picis, numpuk bondo nganti sak gunung saumpamane, nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparuh, uripe ora bakal kepenak. Pesasat jagat iki sepi sepen ora eneng menungso. Nggih. Mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula. Ingkang ora ngerti dadi ngerti, ingkang ora tepung dadi tepung, pekasan wong sak Karang Kadempel padha rukun. Pamrihku apa? Apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik. Ora ana adaan tumuli dadi gedhe, merga yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe kuwi gampang nggone mbledhos, yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang nggone bakal tiba utawa rubuh. Mula dasare kudu kuat.
Dasare kudu sentosa. Yen arep iso dhuwur ya kudu alon-alon nggone munggah saka ngisor tekan dhuwur kudu setapak, kudu sak jangkah. Ditambahi sak jangkah meneh wekasan tekan dhuwur. Yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe. Kanthi cara mangkono kabeh bakal awet. Kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karangkadempel. Tentreming desa Karangkadempel tumular ana ing desa sijine. Tumuli-tumular dadi desa sijine, tumular menang menyang desa sijine, mengko dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi tentrem, 2 kecamatan, 3 kecamatan gedene dadi kabupaten. Nggih. Yen sak kabupaten bisa tentrem, wekasan tentrem mengko bakal sinandhang dening Praja Ngamarta. Negara ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya. Napa sing dikendikake bapak menika kula mathuk, kula cocok. Lajeng kersanipun bapak nimbali dhateng putra-putra, kersanipun bapak nimbali dhateng anak-anak. Ning ngendikane bapak niku wis cocok. Kula nggih mathuk. Terus saniki anak-anak kadawan menapa? Kula mboten badhe selak bebasanipun kadawan minggah arga mlebet wonten ing seganten, kula mboten badhe selak. Bebasanipun kula kadawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak. Kaya apa, Gong? Hah? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, ora pas. Kaya aku mau lho imbane mau lho. Kadawan beto barang ngawrat. Sendika tentu kula becake, Pak. Mugi keparenga paring dawuh. Kula kadawan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awet napa sing digayuh bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing dikendikake bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula sageh. Tumangan iki apa, Gong? Hah? Tumangan ki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan ki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to kok mencra-mencri ora. Bebasan kadhawuhan manjing segara kula mboten badhe selak, nanging tetep wonten pinggir kemawon, Pak. Omongan iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane. Ya mung aku tak kandha karo kowe ya, Tole. Nggih, kersanipun bapak. Jebul nggonku bakal duwe gegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula aturi paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal bangun desa kuwi tumuli dadi rancak nir ing Sambikala waton Karangkadempel ki linenggahan pusaka 3 cacahe. Waduh. Pusaka 3 cacahe. Iya. Napa mawon pareng bapak kula aturi paring dawuh. 1 Pustaka Jamus Kelima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Mandura ya kuwi Kyai Nenggala. Nah, saiki cah 3 ki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndarawati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndi reng wereng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa ki pyaine Lembah Manah Handap Asor lila lair batin. Aku nyuwun Pustaka Jamus Kelima Sada sediyane bapak. Tak aturake mesti nyuwun Puntadewa paring dawuh. Nala garing pusaka Pustaka Jamus Kelima Sada tampanana. Langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya pyaine ngerti karo labuhane bapak. Mesti diparingke Nyo Petruk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Mulya rada mayar. Sing ning Mandura, ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut aku.
ya saora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja piye. Aku tak ning negara Ngamarta gareng nang Mandura. Mergane aku iki wonge getapan to, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa sinuwun kula nyuwun Kyai Nenggala badhe dipun betahaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora tata panemane jajalan Bagong kere gedibal 17. Semar arep nyilih Nenggala iki dapure bapakmu kaya ngapa? Aku sing ra iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, geger nang Mandura. Monggo Baladewa iki bolak-balik kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek kok. Perang kok tekan kowe ora. Nek nganti engko aku gelut duel. Duel. Piye? Malah geger. Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Sing arep sirnake sapa? Prabu Baladewa. Ha kono nggawa Nenggala. Piye carane supaya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Ngamarta aku ning Ndarawati kowe ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung, kok ndak malah kedawa-dawa lelakone. Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye nek Silur Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu. Kowe rak ndek keprigelan nyolong to, Gong. Kowe kok ngerti? Ngerti wae. Aku iki ming meneng tangga temaru ki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti wis kondang wis. Bajigur iki. Oh dadi kondang ya. Kowe iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ming TV, ming TV. Ming TV. Salahe aku nang omah ndek TV kok ana dok bengok-bengok gak yo ora jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane tak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho ning Nanggala rak langsung kecekel. Oh kowe iki ngayal senengane ora. Wis ning Mandura. Siap. Wani to? Wani. Boro-boro disuwun nenggalane. Bagong ning tak jaluk ya Bagong. Cele piye? Piye goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala tampanono. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu Prabu Baladewa. Mula tampanono. Aku iki ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Ananging nek nganti Baladewa getak aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahé aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nek nganti ana sing nyuwara elek karo aku, wah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mung ijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sak karepmu. Asli tenan. Lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk, aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowana ning Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Bapak perlu pusaka 3 kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka 3, anakku 3, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan. Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sida iki wis ngonekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sida wis ngonekke jerapah. Kowe apik, aku barongan e. Ngerti tak klethak ndase Semar e. Gong karo bapak kok kaya ngono to. Ha ning ngonekke wong sampenake dhewe ora. Bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mulai yo do menyang.
Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa delember ning ngarep lawang kesandung dhewe ya. Sapa delemberi? Monggo sing deledeki dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah, Truk. Nek sing deleke wong liya sampar bapakne delember cenangan. Pokoke ora kebeneran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu ya ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kono anakku goblok kaya bapakne. Ya aja mulane aja. Men pinter, men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada cancel, Pak. Cancel piye? Niki nggan kula sekonten genduren patanggon. Mula kula tak mangkat genduren sing mengko pun rampung gendurenan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sakarepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sakarepmu Bagong. Sidhem jroning pasewakan Wadyagong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Sidhem madyaning padukan Karang Kadempel nalika semanten gumarenggeng pangandikanipun Lurah Semar tinampi ingkang putra ketiga Lurah Nala Gareng Petruk sumawana Lurah Bagong dados sakoling mangke kasarugeder njaba sami alok yen tana priagung kepareng rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel wonten minggah madyaning pendhaping padukuran katingal kala madyaning padukuran nenggih Raden Wisanggeni Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Hanantaraja Datan Kantun Raden Abimanyu tumrajak tanpa lara panakarya cingak kang samya mulat Bye.
sadulita mel pitike jago ora padha tarung prenjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa Nalagareng, waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu tra do rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya reng delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulgong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arda ngapa ya, Tru? Ambo. Engko gek gawe kisru ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyayine do tata krama kok. Timbali Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Iya, Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena bekti kula Den. Iya Nalagaring tak tampa. Iya, Nalagaring tak tampa. Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu bekti kula Den. Iya Nalagaring tak tampa. Iya Nalagaring tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Iya Nalagaring tak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Iya Petruk tak tampa. Iya tak tampa Truk. Iya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu, Ndara Antarja bekti kula. Iya Petruk tak tampa. Iya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja kula atur nggih Den. Suwen Truk. Tamune 5 bageke kabeh. Ndandake wektu. Bagong tak tampa bektiku tambahan pangestuku tambahan ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tambahan ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya ming pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Aja ngece nek pangestune putra-putra ki ana dayane. Ora mungkin. Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi, Tru. Nyatane ya kere kaya ngene. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang mboyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang mboyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen ta watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padang jinggrang, bareng tak titip priksa padange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa, mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging yang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tanpa beda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upamata kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan. Muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek.
Rungokke kowe. Arep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskiteng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono. Miwi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi loro bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure. Ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune potrol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen ki ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi titiyane Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadaradase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumune jam 1-an kae aku mapan sare Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi. Ora ya ngerti kaya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk Bagong. Jagone aja kluruk kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk Bagong dadi impen kuwi wancine ana tegese. Wo, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Delok nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakokke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire Gondro. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bongan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumasane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bongan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan lho sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe ming kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngoten. Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do ting clemong sagu. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki ming ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti, munggah derajat, munggah pangkate mboten.
ning wekti sampeyan kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke Sasmita sing mangtampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan eka wis anggeni maya. Wis anggene maya Wisnu Pradena ing kong yen mung bab perkara kuwi aku sago mbantu kek saga iki mboten enteng lho sampeyan kudu matur karo pepunden aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati matur karo Siwa Ndarawati bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karuwi adhiku Sang Risang ning Ndarawati, Mar. Mengke nek Kang Wa mboten maringake nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati kuwi ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruci. Siwa Semar, aku lawadiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada marang Siwa Puntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni ngukti was mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk ureng. Ngopo? Demen to? Ah ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa no meriang awake. Bagong ora gelem nderek Ndaramu Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi waton mecotot karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ya mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sampeyan dhewe. Sago ora. Aku ya lara, Pak. Sago ora. Lho, lambeku wis garing. Sago ora. Mataku teng lebih Pak. Ki saya parah ketake, Pak. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah ndelok ora. Ah wis pahit iki. Tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh wong prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, Nderek. Yo mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja, aku ku ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku ki ambles terus nek ora tau bumi sing tak ambles. Ora bali ya ambles blas. Kira-kira ana kesempatan blas. Ning udu bumi ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi? Iso. Asik. Wis di pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Rekat lampahing rata tan mantara prateng sukuning arga ram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos jemangkasang yaning Waraputra dumrajak tanpa larapan rawuhing Begawan Durna nalika semanten akarya kagiat kang samya mulat nenggih ki lho ora loro garing Petruk Sawara Bagong.
Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh sami wilujeng mremban. Gandhak mleguduk swalu gembal Semorante hawela. Ya Semar. Niskala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih mremban. Ya tak tampa. Pangestu ku tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula penemban. Nala Gareng tak tampa. Pangestu tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bekti kula penemban. Petra kantong bolong tak tampa. Pangestu tampanana ya Petra. Nggih. Penemban. Bekti kula nggih penemban. Bagong tak tampa pangestu tampanana Bagong. Nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu kaya. Wah, domongi kok delok nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek iki pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Kuwi senengane ico-ico nglincipi carang papa adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane apik ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jenengane. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingkang diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun penemban. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpetna bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun boten kitang namung sak uruping damar sak umuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbal ana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaning Nalindra Ngastina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal mlarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora kita ngomong telung kedheping paningal,
kowe lenggah nang negara Ngastina. Oh, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo Mas. Lho, apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to Semar? Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kaludhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kae wis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan. Kok ndak tak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Sowane negara Ngamarta kok nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Ah, yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Nalendra Ngastina bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata-tata lu terus. Siap. Itu iki rembugane wis mulai memanas iki. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani apa kowe? Wani. Wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Lah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nalendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjangkamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut. Kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan tahun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan tahun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cocok ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso terrealisasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kok gelen ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ing atiku. Wang sulamen kang ngomong ngono mau, sayekti kowe meng nolak alus ngarang apa sing dagal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa, kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bontol tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana pati Semar.
Amengar nesuhe kok cucul sarung lho kok. Athokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wis ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngrato. Ah ora urusan. Lho, iki Bagong apa kok ucul klambi iki? Kuwi gatine apa wae ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernatan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket, tak bondo, tak krincung sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya? Iki sarjana hukum nyepelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Meng bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampeyan ae dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampean terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampean. Perlu bukti. Den, apa? Lha Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike duduki. Modal ora wae. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene Dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa gelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hatipine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nameng jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe nemu tembung jotosi kuwi, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, kang lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Awak gemes suwe-suwe. Anggere kok ngomong ciak dhewe. Diciaki di mana diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial ki ngerti. Ya Mir? Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Atonya wae. Mangsane aku iki sedina adus ping 4 e.
pasang ciduk. Kowe lah, kowe, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye terus ki ora? Lho. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal boyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab apa kowe? Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa, ta? Nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi meng dingklu. Pesen es teh ora wani dengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu kowe ora. Mangane mayatku, ora wong mayite kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkana batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek panjang mati karo bekan ngono, ora nek kene papane wong neter kateten. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab, wis resmi ya metu jero. Ada metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Sembuh ora omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku ya nek kowe metu jaba, aku ya metu jaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus karang kademel kanene. Ha iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif apa ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tenguk-tenguki apa? Aku kok? Aku wedi karo Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase ya. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye lho. Kowe nek seneng nek aku dicundha manik modar. Durna iki ampuh Truk, aku kok nantang. Aku men ketok gleleng nang ngarepe wong semene akeh iki Bagong men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkone Ngamarta Petruk. Wis sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja ki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing kemandang iki. Wo, lah edan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone rajamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora taces-taces ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa digeplaki sak penake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tantang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya men ngomong kok. Ora wani. Akhirnya Durna wis anggeni sing luwih enom rawani Gong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sepatanmu kuwi nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kok nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji iki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja.
Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ni Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Iya, ngati-ati Kakang Antasena. Ya. Rasaku bebantu karo Kakang Antasena kek. Ampun. Mboten sah. Sampeyan ngaso kemawon. Sampeyan niku arep nuwun sewu tinemu taruna ning kula pircaya. Wong tuwa kaya kula niku kebak pengalaman ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan. Mengki rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semar yo monggo den kula kanthi manjing salebeting Bali Wisma Ndara Abimanyu. Iya Siwa Semar, aku mung kari manut nolo Gareng Petruk Bagong dalem Pak. Dalem Pak. Wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula Karang Kadempel kesempyoki ngaradan. Aja nganti ning kesempyoking peperangan. Nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih, Pak ngestaken dawuh. Nggih, Pak ngestaken dawuh. Pengrawit Karang Kadempel wis samapta. Sampun, Pak. Kemana Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bali Wisma kairing gending menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpake kereta Jawa. Ora kepruk watu ndasmu kowe. Wong tuwa kok iringane tumpake kereta Jawa ora. Kaya kok karo aku kok gege mangsa ta kowe? Mboten, Bapak. Ana niku tresna kali Bapak. Ora ditumpake kereta. Pripun dusung? Hus. Duapure ora. Petruk kowe wae. Wingi latihane kanca-kanca niku pelok, Pak. Pelok gending apa? Dedel ora ndangdut kok nggo kondur ngedaton ora. Dedel apa? Aku njaluk Setro ora ngawur le aba iki sing bonang ki iso ora. Soale iki pembonang ki gantian iki. Benjelan. Oh, pemain cadangan. Mun sing bonang ora iso ngrusak nganu aku iki dapukan ya ora cetha. Ya wis ben karang ya. Sing bonang iki andalane saiki ming ngono. Nabuh ora penting, sing penting ayo ben ku gayeng-gayeng kok ya. Aku njaluk Santi Mulya. Waduh, angel iki, Gong.
peksi kuwung ora. Monggo. Pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malang kadhaone ning ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Prembandurna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ha ta? Iya, pancen mangkono. Wis kowe rasa dadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembugan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi. Wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan.
Mula ayo saiki rembugan sing apik-apik. Bapakmu tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketemu sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku wis ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat, Ndara. Nek Kurawa nekat, kowe ora usah melu-melu go. Jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jotosono. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina lho iki ngestaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan, ning nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun sekejake nggih. Wong edan ora nantangi kok njur minggat. Ayo Pakde nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena.
tumbak jebol dadamu Antasena. Lagi. Kabake gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe. Terus diwalik set. Si Surtayu wis Antasena, Antasena. Bluk. Kena dada. Tembus. Tembus apa lagi dekoke? Tumbak tak usung nak nyem. Wah, asik. Bareng wonten tumbak tak dudut. Samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean mau lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes e aku karo sampean. Wonge unclak-uncluk kaya wong petuk dasmu kuwi. Nek temandang ampuh ra jama-jama. Rampungi, rambungane asip mangkat jalan. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartomarma. Ayo endi Semar? Kukupan Jiwanaya Antaka bedan dadari Gatotkaca. Wah sumbar kowe. Mati. Wah sadyadamu modar dene aku. Kono. Ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora gemes aku. Wah Ndara Kanggres kemuni. Trampile tak jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Iya ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi Ndara. Yo. What? Ngenengke Swatama anak pendhita kami idak sikile set waduh mati aku candak sih sok wah balik halo seneng iya
Soto ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Cuk. Yes. Oh. Ditenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nek gandeng sampean ku bendoro. Ngopo Petro? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon megah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam kula iso ambles bumi, ming sak jam. Lho saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajaran cobanen. Carane nyoba? Ngamet ambegan. Ambles bumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae sae. Ayo terus, Den. Samberi ngono. Samber kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara terus. Kowe ngerti perang Indra Garukaca? Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah dirgantara. Urawa pirang-pirang modar kabeh. Nek aku seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Wela celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkale ra. Arep endi sae? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho, Ndara. Mergane Petro niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka. Petro niki diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang, Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah lho, Ndara. Nyuwun, Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem. Ngamet ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Wah, gleleng aku. Madake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki Nalindra Pringgondani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jijik reng lah. Aku iku sing jijik senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimimi, Bagong dimimi. Yo. Gong, tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus.
nek mati iki mbok pamit. Truk. Apa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Gak iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amlek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Hei diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara karo kaca. Ya aku nek ra njaluk sik koclek kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petro njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petro. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petro ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petro, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ya iya. Sawah. Kene rasa. Kena kiting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa ora rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Tro? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ta? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng graji ndase wani ta? Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Pajar ora. Reng, apa? Wis iso mabur iso. Graji ndase wani ta? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe. Aku ora tegel e, gareng. Ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to? Aku sing ngutang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lah iki pitaku malah kewalik saiki. Nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis mari tok tugatake wong modar lho. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggone tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Truk? Yo.
Kok saya itu obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian kok. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene weteng. Mati drei. Edan. Mentol e, Tru. Medan. Piye? Coba nyonyono wetenge Petruk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing apuk mengendas tok. Ora meng nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa. Nang nggon nempoknya. Edan ora apa-apa piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kathok undi. Munggah kok kathoke diceneng. Ora nggleleng. Kene mereke meng JT Man. Kene tok ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke meng 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles iki ya. Gong. Rambutku. Ayo apa ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, Asengkune Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke Karangga Dempel sampya dening aku. Harap menyerah. Patih Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, 1 tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane ming siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe metu ngendi wae? Kowe metu bumi Petrus saiki iso ambles bumi.
Kowe arep metu dhuwur, gareng iso mabur. Helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Ha? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuk indasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya apa, Tru? Kowe nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kuwi penting aku kowe. Ngayal padahal. Wah, jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ayo komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Aduh, akang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekada wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Gleleng Malang Gerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok Malang Gerik. Nang ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun, Den? Wis sak jam luwih. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya ora iso terus tenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu. Nek mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, Nek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta dasar ki nang pasar aku arep pamer kasudebian arga linggis argawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Ojo. Wis rasa wis, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Ayo dadak Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Oh iya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuk nggih. Iya, kula celuk kon rene. Marikoten prayitna semoriris
Semure seka balik titioni gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilar aku dawuhmu ngendikani kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake wae ora pun dibadum rata Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati Ndarantarja teng Mandura wis tenan ngono nggih ya pancen kaya monggo aku njaluk pamit Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta aku njaluk pamit budal marang negara Mandura aku nyuwun pamit tak nganti adikku lanang Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho nek ora pareng ya wis ora apa-apa ning wadene sampeyan wantun nggih monggo ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami ya ngono Kang welinge kene Semar ya wong ngesoke dawuh ya Kang mangkat ayo diwas tak dherekake Yayi jagat mangestu karo wayaptul jagat Setyaki wonten timbalan Mara Prayoga gak nunggu ngadhep ngarsaning pun Kakang Dimas Ri sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Kakang Pati Udawa wonten timbalan sinuwun tatanan kang padha gantung seba jeneng ingsun diandhangu marang suwaning atmajaku sakarone aja nganti ning padha saur manuk Kakang Pati Udawa kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat sinuwun anak lanangane ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa jemong kandhek ning pangucap nang ngababaro dadi pakarti Wisanggeni padha raja sakmratamu nggir pangestune Siwa Ndarawati slamet tekaku wa aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Siwa Ndarawati ya tak tampa cah bagus pangestuning wong tuwa tampanana gak gegem dadiake jimat Antasena padha becik pangestune Pak Dewi Lujeng aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Pakdi. Iya. Antasena ndak tampa pangestuning wakmu Ndarawati tampanana ndak gegem dadiake jimat. Kulup ana wigati apa? Sowan tanpa tinimbalan katon Gita Hanawung wigati mara gage matur marang wong atuhamu ing Dwaraka nggir Wisanggeni. Ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang ngersaning Siwa Ndarawati ndungkap angka 2. Wale-wale apa wae? Sowanku karo Kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe, kuwi babar pisan ora. Nanging aku minangka dadi pengawakaning Siwa Nayantaka. Lho. Dadi pengawakaning Kakang Semar, iya pancen mengkono. Gosek to. Sira kuwi atmaja ing Madukara, lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine. Ngene ya wa satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Siwa Nayantaka ya Siwa Semar njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya tumuli aku sowan nganti saperangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar. Lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel. Siwa Semar ngendikake yen to pengin bangun desa. Mongko syarat sranane ora enteng. Syarat sranane apa nggir Wisanggeni? Syarat sranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndarawati ing wigati. Mujudake ruba pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar
Ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndrawati Sekar Wijaya Mulya. Tak suwun ngampil tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel. Yen dikeparengake matur nuwun, dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndrawati yen ta ora ngeparengake Sekar Wijaya Mulya, tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndrawati. Caca montap lir kinatap duka yaya sinipe netra kocak ngondar andir. Oh jagat wasisaning upacara wayaktur jagat wisanggeni. Siwa Ndrawati piye? Yen lumrahe aku ora bakal owel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar. Jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhaning Kakang Nayantaka tumraping negara Ndrawati lan tumrap pribadining Nata Ndrawati. Pancen wis kabeh dadi seksi yen ta Nata Ndrawati persasat kepotangan budi kelawan Kakang Semar, nanging kosik ya nggih aja nganti kesusu. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Etungane ngene, cara agal-agalan wae. Aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drepsila Geni. Saiki mara coba hitungan. Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming Panakawan. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ngamarta. Kakang Semar kuwi Panakawaning Ndrawati. Ing atase mengkepengin bangun desa wae lah kok ndadak nganggo srana. Ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya. Apa Kakang Semar ora ngawuningani ento Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadewatan. Kuwi dudu pusaka baen-baen. Kuwi dudu pusaka sembarangan. Nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa, pepethinganing para titah. Nganti sak jagat iki ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba mung kagunganing Nata Ndrawati. Mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana dhewe wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu. Yen to bali marang Karang Kadempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya. Ingkang wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar, bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ingkang bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya wisanggeni. Pakde, iki rasan dadak kok nuwun sewu, kakehan pengendikan sing tekan kono-kono, sing jane upama tak onceki aku malah rada ngendikane Pakde. Sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen Nata Ndrawati kepotangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh kepotangan budi. Saiki hitungane ming mang paringke apa ora? Lho. Iki piye iki? Iki piye iki wae sapa ora ngerti aku. Sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora. Nek tak paringke matur nuwun, nek ora aku wis diwenehi Purbawasisa karo Kakang Semar lho. Lho, Purbawasisane apa? Nek nganti ora diparingake aku diwenangke ngampuk ning Ndrawati. Lho kose, sabar. Lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndrawati iki? Kose Antasena iki rak negarane wong tuamu to, ngerti? Lah kok dadi kowe ngancam karo Ratu Ndrawati iki anggep kowe iki sapa? Kowe iki mung sak anakku lho. Kowe iki mung banyuku kok wani nantang karo wong tuwa iki? Apa kowe ora nyawang Ndrawati iki akeh senopati Antasena? Aku ngerti Pakde ngendika ngono kuwi mung jontrot karo mak cilik Setyaki. Ora apa-apa. Nggih, piye? Nek badhe damel geger negari Ndrawati, ajangipun wonten dadanipun ingkang pamaning garba ruji. Ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Antasena sabar, Setyaki sabar. Wis menenga. Sing marai kaya ngene iki ya sampeyan. Nek sampeyan ora ngendika Ndrawati akeh senopati, tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena. Ning gandeng sampeyan jontrot nganggo pengendika Ndrawati akeh senopati, mula mak cilik kaya ditetangi rasane. Hak cobane. Hati-hati lho Kang, wis kowe omong wae perkara kole aku. Ngono ya Kang. Kowe rembugane karo mak cilik karo Pakde Ndrawati, nek perkara Kakang mak cilik Setyaki nesu tak tandangane. Mboten wonten ing papanipun neter kadidan. Nendi medal Jawi dipun cobi. Ingkang paman kalian Langgir Antasena kegiatanipun unggul ingkang pundi? Oh iya, aku mung ari manut ya Pak.
ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati. Waduh sinuwun lajeng kados pundi negari Ndrawati dados sajanging pasulayan. Kakang Udawa wonten dawuh. Reksanan Datulaya lho nggih. Aku tak nututi sing padha bondo itu kena iso tak pisahe nang padha regejegan. Ora apik mengko dinulu wong akeh ndak dikira ana perkara ngantraning Jodipati karo Ndrawati. Ingkang praitna ngatos-atos sinuwun ya. Muga-muga bisa ana pepadang ya Kakang Udawa. Sinuwun Ndrawati kula semanggaken. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang setyane ku garwanira warnanira ing nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi-wedi Majile nganti ketrikel-trikel suaramu mboten sakakean gunem. Ayo nek pancen Rangga Antasena lumuh digawe becik arep gawe geger negara Ndrawati ajange dadanipun ing Paman Garbaruji. Ya aku ora marahi lho Pak Lanjut. Nek sampeyan ngejak Gojek tak ladeni. Nek ngene ditemtokke aku kelakon boyong Sekarijaya Mulya apa ora? Monggo nggih kula radosi. Kurang seru. Ayo, Majile. Good. Ngantem tangan siji ora tak rasake kok sajahe ngrapal Jaya Kawijayan. Mabruk ning diadaku kok semrepet. Lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya. Majile, tak kira kowe ngejak Gojek ning jebul tenanan ya. Njaluk ngapura nek aku mentolo karo kowe lho Majile. Antasena, ora edan kowe. Prabu kula dipun tulungi. Kok sik tak jaluke tamba aja meneng wae. Nggih. Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Kok ngerti aku njotos? Kok ngerti kowe aku ngantem mak cilik? Ora, aku iki ngajeni karo mak cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki iki ndrodhok awake? Masuk angin paling. Ora sembrono to. Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku gah. Kena ngopo? Lah Majile ya ngantem aku sak kayange nggon dodol sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Yang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde.
Sing iso nguripke wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso. Nek wis tak wateki tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso. Nggo nguripke wong mati sing durung titiwanci ya iso. Iki nek nggo ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki. Ngisor dengkul mungsuh ku iso lumpuh ora ndek kekuatan. Aduh, Setyaki, wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Kusike iki tak rembuke sike. Iya. Ning saged to. Iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning Sekar Jamulya tak jaluk. Dipun saosaken mawon Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Tak paringke ning nek wis rampung dibalekke ya. Ya, ora bakal kok kakekne Semar ki arep tumindak sing ala. Nek nganti kakekne Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Jayakusuma tugelen gulane Antasena. Tenang? Iya. Omonganmu tak cekeli lho Antasena. Cekelono. Asli aku ora bakal ngapusi. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira. Oh. Iki tenan ora, Pakde? Lho, lah ya iki Sekar Wijaya-Kusuma. Kok pote ra ana? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, lah ya wis. Tak boyong ya. Iya. Wis anggeni, kaya apa ning kono? Ne. Apa, Kang? Rene. Kembang diwenehke, diboyong. Lah iki macile kena ngopo? Lumpuh, mbok mau kena gejala stroke. Ora iso tambani, Ger, dipun tambani, Ger. Iya kusike. Rasa kesusu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani macile Setyaki. Wis. Rumangsaku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Ngobah ngono. Saged nggih sekedhik. Madheprana iso mengkurup ora? Saged. Badhe pun merapaken. Lho, sonte. Ah, sama. Werna-werna ora. Ya, waras ya, Lek. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak dhuwuring langit isih ana langit. Sak dhuwure wong ampuh iso ana sing luwih ampuh, sak dhuwure wong pinter iso ana sing luwih pinter. Aja sok gleleng. Sampun nggih. Wis keng ngadeg. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Pakde nyuwun pamit ya. Iya, Antasena sing ati-ati ya. Ya. Ayo nibalini Sekar Jayakusuma digawa. Ayo, Kang. Pakde nyuwun pamit. Siwa Ndarawati aku nyuwun pamit. Ya ya. Ngger sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya kulup. Kok ora pati nduga mono. Ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kalawan kananing Kakang Semar. Oh iya. Aja keparengipun. Kowe tunggu praja ya.